Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing siswa-siswi kelas 9 ingkang kula tresnani, sugeng pepanggihan malih Bapak Aan Dwi Apriyanto. Menika materi salajengipun bab kalih yaiku serat wulang reh pupuh dandang gula. Monggo para siswa-siswi saged nyemak ana ning modul yaiku tembang dandang gula ingkang pupuh angka setunggal. Wonten pamedare wasitaning ati modul halaman 18. Monggo disemak wonten ana ing video. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar dandang gula laras lendro pathet sanga. Rama nem ci nem Monem nem mama monem nem cinem mama roro cinem ciroro cici nem cinem ma ciroro cinem nem ciroro monem cinem ro cinem ci pamedare wasitaning ati cumentaka haniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah ginunggung datan broh yen akeh ngesemi
amaksa hangrumpaka basa kang kalantur tutur kang katula-tula tinelaten rinuruh kalawan rireh mreh padhang ing sasmita.